yen aku kangen sapira iki kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu nang dompetku apa kuwi ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu nang atiku apa kuwi ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu nang HP-ku ihir kayak karo mantane gitu kalau mas neng pasar ngerti ra nyuwun pangapunten kalian latihan menika mas kalau latihan lah iki oh ngeten nggih kalau wong iki tanggapan dadak latihan no. dibayar wong sego sak piring ngono nggih matur suwun iya Madiun Ngawi tahu crispy bakal
nyuwun